Brahmana, kuwi pendhita, kuwi nujum. Nadyan Brahmana, nadyan pendhita, nadyan kiai, nadyan santri yen ora bener ucape, ora perlu diajeni. Ning nadyan wong tani, wong cilik, loro saudon, loro saurupan, kira maju keling bali lungan. Yen pancen bener lan jujur. Ucape kena dipercaya, nadyan wong cilik kena diajeni, kena diperdeni. Babu. Yen cocok lakon apa wae sing caki kowe tintemune ora seneng lawan Sudarmaku Rama Penemban Durna. Ade dasar kowe mergo wis ora seneng karo wong tuaku, nadyan bener kaya napa dianggep luput. Luwe-luwe yen dasare kok kleru patraku Rama Penemban Durna. Saya ngawu gawar ngawur patraku secaki. Yen wani ayo ana prigane secaki, yen ora wani tirta mundur rasakan persiko. Wah, ucapmu kaya bisa dilak kesiapan. Keterangane wong arep njaluk tulung meneng kidune wahyu, manik iman daya tutuk kumala sari, rasa rembug wahyu. Lakone dudu wahyu bengi. Lah yen dudu lakone wahyu terus rabine sapa? Lebih bali ora kudu minggat saka papan kene. Sumban petakan cio-cio sencaki. Kaya bisa dilak kesiapan. Wani kowe tanding mungsuh karo Bambang Swatama. Tanggung aja mengijen kaya ora bakal tinggal blangkang colong playu. Golek papan sing jembar, iki wis cukup gone. Turah le jembar yo. Cecak tubruk ado dari jagung dadi bandar, maju remet dadi glepung.
Thank you.